Halo cah, kembali lagi neng Ganesha Official. Dino iki kate nge-review barang redian cah. Iki motife Ganesha, ndase siung gantung. Iki cah ukuran 23. Iki kayak ngene modele. Polorem ora cah iki. Motife panggah Ganesha. Kayak gini barangnya. Oke cah, tak spill nih detail-detailnya. Oke cah, ini detail-detailnya barongan ini. Iki ndase garapane mason panggah. Ukuran 22-23 cah. Kok ngene barangnya. Sisik pilih kulit cah. Simbare enek, rambutnya enek. Jamange motive Ganesha cah. Iki jamange garapane Pak Joko Blitar. Ini iki barangnya tak sepil ning mbune cah. Ini mbune kayaknya enek gambar waroke cah. Iki toke panggah enek mason. Oke cah, ngono kuwi spill detail-detailnya. Kita akan solahkan tipis-tipis ya cah. A few moments later. Oke cah, ngono kuwi detail dan solah tipis-tipisnya review barang iki. Wes pokok lek minat sampean serius langsung aja cah. Sampean DM nang Ganesha Official utawa sampean inbox nang Facebook utawa tak kei WA-ne ya cah. Oke, ngono ae, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.